Ah, Jan. Jan. Yo, wis Mas Kodok. Ya. Iya, selamat malam semuanya. Bisa, kabarnya Mbak Ismi? Ya, maju. Kan kita maju lah apa-apa. Dari acara ya Mbak Ismi? Iya. Bisa. Ayo. Kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek neng jero dodo pancen lara ati arep kepiye maneh aku ora duwe ojo selak batinmu marang kahananku kan mas pupus rasa tresnomu. Lintang ning angkasa kowe bego gawe lara marang tresno. Iki salanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Pupus sing nelongso bersama Mbak Ismi. Ada bersama Ngesti Rahayu Turonggo Manuga. Kesenanganku. Sesek neng jero dodo pancen lara arep kepiye maneh aku ora duwe ojo selak batinmu marang kahananku mas pupus rasa tresnoku. Apa iki sakenane takdirku sing jawabke. Beda ati, beda lambe. Wis kadung rasa Benci eko bilangan saka uripku. Pari pasang rangge lintang ning angkasa kowe bego gawe lara marang tresno. Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Lagi Sing bolo otak-otak jaluk diotak-otak Mas. Yo yo. Paju. Siap otak-otak yo Paju. Oh, oke. Ben rada gayeng Paju.
otak, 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 otak. Mari pasang gerake, lintang ngengang kosong, kowe teko, kowe